awak, jenenge kawak. Wong liya dadi awak. Wong tuwa muga-muga langgeng lestari bakal manus. Ya. Lumawan pangestu wong tuwa. Muga-muga bisa langgeng gunmu bebrayan nganti tekaning belakang. Monggo-monggo Kang Mas kula dherekaken. Ya ya, Kyai. Kang Mas Prabu Lembuan Luhur. Kyai Prabu Lembu Mergat. Ngelaken agunging panuwun jalaran ing dinten menika kelampahan Kediri lan Jebolo bepisahan. Namung saderengipun nyuwun pangaksami mbok bilih wonten pasegan utawi palenggan ingkang kirang nuju prana dhateng penggalih dalem Kang Mas Prabu. Ya. Nyatane kabeh bapak pisan sithik bae ora ana kujiwa Kyai Prabu. Ya mung jroning pawiwahan ing kalunggan iki pun kakang uga bakal paring sabiyantu pasunggatan. Pasugatan Ning pasunggatan iki kan awujud tontonan ya. lajeng tontonan menapa Kang Mas? Tontonan dalang gabuh asmara tama. Dalang Gabuh Asmarata. Pate Jawa Badra tau krungu Dalang Gabuh Asmarata. Wah, biasa banget Kyai. Uga nganggo lakon utawa cerita. Wonten critanipun. Ana ceritane. Kae dalang. Oh menika. Nggih kula Kanjeng. Lho, nah Dalang Gabuh Asmarata. Nggih. Kene iku arep gelar cerita apa iki? Monggo kersa panjenengan, kersa lakon carangan, kisah nyata utawa sejarah. Nek cerita carangan ki mung ento-ento. Nggih. Aku nyuwun kisah nyata, Mas. Ngaten nggih. Dalang Embuh Asmarantaka badhe kawiwitan wayang mlaku dhewe-dhewe. Undangan semuanya. Sore. Perkenalkan, nama saya Isabella. Saya berperan sebagai tokoh yang baik. Terima kasih. Nambani sampean mawon. Nambani sampean. Truk. Wayang. Apa iki mawe, Bang? Halo penonton. Sing banter ah. Ben iya. Halo penonton.
Perkenalkan nama saya Eli. Dawan. Eli. Jebret apa lah Mbah? Elizabeth. Saya berperan sebagai tokoh yang jahat. Terima kasih. Selamat sore, perkenalkan sore hari ini saya memerankan sebagai ayah. Nama saya Sumari. Sumari sing digawe ya. Salah njaluk lakon dagelan sabare. Ngene iki lho dadi apa jajalan iki. Gusti malah kula pucukan masjid barang. Saya mempunyai anak dua yang bernama Isabella dan Elizabeth. Selamat menonton, semoga terhibur. Mulane wong Hulu do kepengin nanggap. Sugeng surup. Sugeng malam. Dipun tepangaken nami kula Suwarti saking Ngening. Omah pojokan. Wonge wis mulai menawa. Gedeng aku. Nggih teng mriki kula dados ibu-ipun bocah-bocah lari-lari wau. Wonten celebrated Elizabeth kali Isabella numpak perahu layar. Ayo ndagekna ame tinggo status TikTok ya kono. Nggih, sugeng mirsani.
Adikmu nanti keguguran. Kenapa? Mama. Mama kamu naga. Nah kalau napa? Aku gak disilai bonekane ya Kang. Mama. Silayan, Bro. Boten malah niku lho. Lho, wis duwe dhewe. Lah wis duwe dhewe. Eli. Oh, alah. Eli yo ora apa-apa wong trewes jatahe. Omongan kaya korogolan lebar. Ayo. Aku mau jane ngidam apa anakku kok ngene iki. Anakku iki ngidam anu engkok, Nduk. Wes iki ya wis duwe. Eli mama. Loh, lah terus Tangane ilang. terae tangane iki disok. Silai ya, Nduk. Silailah gak apa-apa sedilu ayo. Karo dulure iki sing rukun. Silahne ya. Mama janji kok ini dhisik kok. Ora entuk dijono. Tapi wong iki elek silahno sedih kok ben dibalekno. Silahno. Kok tantem letong garing lho. Ora entuk tenan. Kok tak padulno karo bapakmu. Tenan gak wedi. Man! Sukimon! Bapak Sukimon! Koyok Parji tambah goyo. Iki lho. Mas iki lho. Iki lagi nyayal kok iki. Kentan sisih ha. Ana apa? Engko tak miki. Anakmu do tukaran perkara boneka. Terus iki bonekane elek arep nyilah karo bonekane iku gak disili. Iki lho apa? Aja dhuwur-dhuwur. Tenan aku anggere rada mbengkong niki merangsang enekku terus gatel lho. Mulane tak kukuri lon-lon. Ana apa ibune? Aduh, bojoku budek. Anakku tukaran karo boneka iki tak lus-lus lho, gregeten lho. Anak tukaran perkara boneka, silahno bonekane kuwi mergo iki elek, sing cilik nilah, gak entuk. Ngono, ya jajal. Nek entuk diamuk ya. Silahno, Nduk, bonekamu. Ketok-ketok kelor seloncor ayune jeluk. Silahno jetut gelem, Bu. Gak gelem. Ngamuk. Sapa sing ngamuk? Kowe ngamuk rono. Lah kene siapa kok ngamuk? Ambekanku sesekak wis lur jedut ngene kok. Engko nek wis tak uneni, lur jedut. Sik kowe tuk ngamuk karo anakmu silai ora ngono. Ngono. Ya, baleni. Ketok kelor selonjor kayune jeruk, lur jedut. Wes aku ngamuk saiki. Gak engko nek bar subuh. Yo saiki. Nduk. Esek. Pak apa jangan dirogah. Lah keri. Engko nek ilang grijiem. Apa wedok tenan ora apa-apa. Lho ngene iki sing malah genah 50.000 ora ngarah meteng. Ayo, sampe ira ra. Silahno ya, Nduk. Ketok kelor selonjor kayune jetut. Esek. Wes. Keri lho. Nek ora mbok silai, kowe bakal tak piloro lho.
Kok sirahe ora? Lek ra gelem tak ketok ra. Cukup. Bubar. Bubar. Lalakon ate lho. Sing dadi galang gambuk Asmarantaka ora liya si Daluh Candra Kirana dur temanten wadon kula sapa Menika anak kula Daluh Ajeng sedaya kala wau saking reka dayanipun padu kaliku bojo dadi sing ijoli temanten putri iki garwamu padu kali kula perkara iki gandeng garwamu sing luput bab pidana mungsuh bojo sak pasrahke karo Candra Kirana bakal tak boyong paling digono. Ngaten monggo ngeraken. Garwamu boyong. Pati Jayabadra iki utusan peranganing prajurit supaya ngerangket padu kaliku yen wis karangket diadili nyang pendopo sisan gawe kembul bojana. Kuwi wae kanca.